Nyong pengen cerita. Jenenganku Hernaidi Sidarta. Nyong duwe kanca. Kancaku ana 5. Dewek wis batiran kecilik. Kabeh yang anggap nyong sedulur. Anggar ana salah siji sing susah. Ya dewe kompak, membantu. Singkat cerita, kanca-kancaku pada pindah siji-siji. Ana sing nang Curug Legi, ana maning sing nang SMK Dr. Sutomo, sing tak jagongi Siki. Siki wis beda, dewe wis jarang kumpul. Jane tadi sepi. Tapi nyong sih tetap nyantai baik. Nah, jane sing arep tak cerita ke kue tentang aku. Selama nyong urip, kejadian kie pasti ana bae. Kue, Siki, delang wong kue. Wong-wong pasti pada gumun nek nyong sholat. Nyong jane risi di sama kaya gue. Tapi kepriwe maning. Lah pancen raiku kaya gie. Nyong ya sadar. Raiku rai Cina. Pancen nyong turunan Cina. Tapi kena ngapa wong-wong pada nyawang kaya gue. Pancen angel. Dua rai Cina kaya gie. Kadang dipalaki, dijotosi. Lah, nelangsa lah. Tapi senajan kayak kue, nyong bangga. Nyong pancen turunan Cina. Tapi negaranya dudu Cina. Nyong wong Indonesia. Thank you.